Ayo sing kompak. Perhatian kabeh nguwasi limbuke. Kona sing banter wong jenenge Jenggleng kaya pedhot mau ya bene wong wesi apa iso pedhot. Paling ya mleok. yen memajang yen memajang mung karo janur kuning kembang wae weton gunung 1 2 3 4 weh tau jenggleng kon jenggleng tapi saya Pak wis Mbak Adel anune kutah lho Nduk nggih wah engko jan teles apik tenan jenglenge Pak Kasiman terus sing nabuhi para siswa SMK PGRI jan ya baturana lho Pak Dwi aja ditinggal lho aku nggih sugeng dalu Pak Dwi sugeng pinarak kula aturi nenggani ngantos paripurna lakone apik Pak niki Pak asul lakone apik niki nggih pacitan sarwe dangdut ke Mas apik nano panas udan panas udan aling-aling capek yo riok Reok Ponorogo najan wadon sarta jan wis bawa dipenak-penakke lanang aku kelingan ning Grajakan sama Najar lho Mas aku iya wingenane iya wong tuwek kongkon nembang sampai ping 8 lho Ayo. Lek mboten ngoten dos pundi wong. Nggih, terima. Nganu kok sing penting budayawan. Cacah sok nek mari ka Semea ya kuliah kaya anak wedok iki, kaya Nduk Indah. Terus ya wis ayu. Aku ya meneng ae mosok arep. Jane padha ae lho aku karo sampean. Tenan Nduk Indah wis ayu wis oleh pegawean ning Bandara Blimbing Sari kuliah sambil megawe Mas Gustiono mendi to ya ora rene lho mane banyu bone
Matur nuwun Nduk Pina.